Jadi kesuwen nak ke rokok ngganggu jasa sing kedua ae. Ojo gelem. Kula mboten ngira, Gusti. Nak nate ngaji jalanen. Tak baleni ya, ora wareg. Kula nate ngira, Gusti, nak nate ngaji jalanen kemudian mlebu rokok. Oh, Nganggu no, no, no. <laughs> sing kedua ae. Oh. Kula mboten Gusti, nak nate ngaji jalanen. Yo <laughs> duwe anekan no, yo. Jadi intinya itu, ya mau, wong akrabi nabi sampai sohaban, cara berpikir aneh. Ya tapi kadang-kadang ya benar, seperti orisinal, orang desa kelebihannya kan? Lugu orisinal, kan tidak bisa berpikir. Itu aneh-benar. Karena kadang-kadang itu iman, barang Allahumma imanan tidak imanil aja'i. Aja. Aja, e, jadi kadang iman itu seperti orang desa. Abul Hasan al-Azhar itu iman dan keimanan al-A'raf. Kau ingin desa. Kau tidak berpikir. Kau ya iman. Orang kaya ahli kalam. Halillah ismun aw ay'nul mus'ammah. Ismun itu mus'ammah bahwa hirul. Orang desa kan, oh iya kan. Orang desa kan, guys. Darah ini pengiraan itu lombok. Anak kurang dua orang, senggecat langit. Mau disitu, iya apa ya? Langit ya? Pengiraan itu senggecat. Jat lombong, jat langit. Penak jadinya. Jadinya jat mikir. Ruwet, no? <tuh> ya, jadika bewa min ayatin. Kadang-kadang ngaji biung tiso-tiso. Orisinal, no? <tuh> Orisinal. Nabis ribet ngadipi wong tiso. Ya, minas yang pertama. Masa kedua? Nak Melayu, resikonya di Baro. <tuh> no? Baro ya pelung, no? Arep lung jare malaikat malik ora nulu ki mal ya sadone. Tama. Mulane khatisatese wis khatisul arab, khatiseng nabi jagongan wong desa iku. Paenah. Imam Nawawi ahli malimi wong. Imam Nawawi sing aran Baidlab. Ketika ana lafaz-lafaz sing zahire iku wajib no liyane salat limang wektu ala kuli muslimin. Qisul Jumat ah wajibun ala kulli muhtalim. Iku mesti imam nawahi ngendikan ngene, tapi kabeh ora makna wajib sing kudu. Lihat isi Arabi, mergo ana hadise wong desa. kan ana hadis lho, iki wajib iki maksud. imam nawahi ora sida wajib. Mergo wong mau takoke iku sore. Hal aliyah ghairuha yarasa qala Allah. Salat aku na Islam terus kok ana Ya salat jeng 5 Gak ana wajib liyane to? Ora. Oh, <laughs> dhetek gara kara hadis ulak robi iki semua hadis sing ndhire majib no witir, majib no iku ra kabeh. Iku sampe delok ning majmu mergo li hadis ulak robi. konfirmasi kan jelas. Enggak mamang blas. Wala kabeh. Poso Ramadan, ora ono liyane Nabi. Luse ngono, ono ta bari jek ngono matur Nabi. Bawa wala aji ala dalik wala angkus. Engkau aku islamiku pas. Wes pas ngaku wajib toh pas. Eh uh -huh. serak beliar beli arab dia pas. Dia <laughs> <laughs> nyata nabi ngendikan mansar rohu ayang duro ila rajulil berahil jannah fal yang ila hara. Kena benro alis wargo yudul cahiku. <laughs> Islam pas <yu> wa? <laughs> <laughs> ya wah. Ya biasa islamu ya tak ijazah sih ngene ngineg Kita tadi ijazah sing dur. Malah kepenting malah. Tak wajib nakobliah. No, Maka jabru kualalil fardin. Nakamana no, berdumuwana no, sing. jeblok Ditambeli sing sunat. Jajal lakoni terus. Nakaraku yang anggap ibadah problem. soleh pas-pasan ini loh. Tidak jajal wiridan. Terus dianggap apa? Problem. Eh sing paswayan apa? apa? Seng pas saya, nyatanya nabi ngendikan, seng kepen roh ahli suarga dulu cahiki. Tapi ya mau Islam jenis pas semua. Jadi hadis yang dohire majib witir, nota tahajud, majib no jumah. Kabe dari Imam Nawawi, kabe urasi do wajib dengan maknamu khatam, seng kudu merkoli hadisil. Arabi, orang Arabi kan memang mengkonfirmasi, gak ada wajib liane ya Rasulullah liane selain mentora jongrah. Kecuali kau yang lakukan sunnah, tapi penting kan orang ono, ya kutok jong poso ya sih kutok dendak kok hal hal yang keliru aku kuabe zakat yuk kaji kuabe dikonfirmasi lo wong wong di peradaban bukan wahani matur nabi mesti sih nggak kan gak jelas tuh kalau mau arab kita kok bukan nanti lianin lu ngono cek bar muni ala dalik wala angkus cara saya Islam nih bukan bakal nambah yura bakal riwayat nabi intikan aflaha ini sotakois jujur. Ini orang desa mondok Ini semua kan piye Mengurai hutang Jok mondok malah ruwet Jok mondok Belingnya ya jok Ada konjok disi utangnya Tak tak kok Kenapa ngomong mondok utangnya Oke di sini di Soko, semasa aku temu lawak es minuman paling mewah, jebule ono seprit. Di sini rokok suko nabang, semasa aku paling mewah, jebule ono marburu. Akhirnya kan, ini naik no gelas sosial ya kan, wesel orang naik, ya wes akhirnya. Nanti jadi so jadi so agar mondo. Itu mesti prestasi pertama kau nambahi. Jadi saya roy sarong gajah duduk lagi mansur gara-gara mondo roh BAS. Wesel tarif gajah duduk. orang perkara kau bi. Perkara pokoknya agar wong, so mondo kau perkara perkara ini. Wesel lah be iya iya status gaya naik. Wes rezeki gak gak naik. Gue sepolanya ngono kabel. Mulanya akhirnya, akhirnya di rapati jadi uang perkara ini kasusnya gue dibuka. Tapi akhirnya jadi Joko tua, mas perkara ini terus dua selera. <laughs> Apa ya <yura> orang cukup kapasitasnya? Desa ribet nggak bisa. Tapi mau baru kaya, uang desa itu hadis-hadis yang orang jelas sudah dijelas. Tidak kan? Tawallah binafsihi ya Rasulullah panjen nak apa piambak sing isap <silence> iya iya wong gak ngongkon malaikat ora oh, isap sewan <silence> so, mane ono wong arab iki crito arab juga ada ono sing wiridan multazam wiridane itu serah karo karuan eh serah bener kabeh wiridan <silence> Ya Allah, jika engkau menghisap saya, maka saya akan menghisap engkau. <silence> Cari Nabi Bupi, karena mengira-ira ditantang. Nah, akhirnya kan <silence> Nabi didawi pangeran Muhammad Arabi kandani kandanis yes, Is yes, tak sepura dosa Tiba <Di> ngaku nopo <napa>? Bisa <tik> <Di> <tik> <tik> Ya perkara ngono Nak jenengan ngitung salah kula Kula lagi ngitung hufroni jenengan Kalau engkau menghitung salah saya Saya akan menghitung hufroni jenengan Sebelumnya geledak terima salah sampai kalah kula Terima kalah sampai salah kula Ini gimana hufroni jenengan kok kalah sampai Ya gue pengirahan seneng Kira-kira dia seneng. Nah jenengan ngitung Salah Kuloh, Kuloh nge-ngitung Hufroh jenengan. Kok ngeletek terima? Kalah! Ya kok pengen? Nah Kuloh nih masuk ulama sing seneng hadisul A'rabi. Tapi gaya model Wali Abdul ya abad. Wali Qutub ya, eh hadisul A'rabi. So, raya-raya gini-gini hadisul